Ayo Mbak Elisa, or karo Salaso. Ya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Salaso sinetron terbaik yang terkeren seantero jagat lelembut. Selalu ngoke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu melocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Soan wonten Singosari, Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak Didrismeki Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Sing menyanyi, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kuwi artiane. Ya bener ya. Singa wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak, sari itu indah. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ra, kudune ya tetep basa Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti ne papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh ngono. To kuwi loro ya, tu loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulis. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebocal. Papan bebocal. Kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Dene aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kandani iki ana pesan saka Jakate lelembut kuwi mau. Jakate lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Ono. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Hah? Bo, aku ora ngerti. Kok ora metu? Jembatan kata dasarnya apa? Jembat. Hah? Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Iya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Ning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasena ya ora iso nerangke. Kentir. Susah aku kowe iki nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan tok leh kiri. Ora tok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Ayo kowe nembang karo nembang. Nembang nggih, nembang ke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah?
Kali bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Nah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun ndase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya Mbak. Oh ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Oh iya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh ana Presti napa-napa niki presisi. Terus sendoke niki ndamel benten-benten nggih. Pripun? Benten-benten Oh nggih. nggih. Berapa dinone? Ah, 1 minggu. 1 minggu. Tiap malam. Ben dinten ben bengi. Iya. Weh dianten. Dinggo iki dalange kene. Ayo saking senenge kok. Sing iki lho takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Men. Nggih, meniki Pak Men jenengan Pak sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pun Pak. Ler KFC. Oh, Lor IAIN. Nggih. Oh, nggih. Oh, Iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual napa pados sik bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Iya kentir. Iya. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah Nek ora joget ming- angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok prakteke 5/16 piye. Lah ya angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae ya angel lho ngene jedet-jedet ngono. Angel ya. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok barang. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Apa? Tembang kangen ya. Ya tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu. Ora kowe kok malah wis apa lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya ora Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul? Ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separuh cengele separuh ireng. Kok nek Bali ya genten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok Rai ya. barang, Mangkat kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Oh, iya, Dadi iya. wong Bantul ki kene kireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo dibawani. Mingkar mingkurengu Oh, Pak Min wis menyerah. Kebelet pipis Pak? Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucul le petang dino dhewe. Akarono Karenan karenan marti si
Lah iki muni gocai Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Kayak ono bapak-bapak iki lho. Gocai lho Pak ya engko tiba mesakake. Gocek iki apa abot apa? Iya. Diar kowe ya. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Siap diri. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mung kari nembang kuwi. Sinewong resmine Kidung Bu Dokter. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakartine ngelmu Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho. Iya, ngopo? Tau tak apusi to, apusi piye? Tau tak apusi. Njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol niku cemplungi aku ngono. Ya, langsung jero lho. Duculi kathoke. Kathoke ducul. Amit-amit mung kathok cekak tok kathok jero kae. Grubyuk. Tekan tengah ya mung sak dengkul. Terus dilang-dilang. Monggo akeh wong delok kae ya set etel kae. Ya ora apa aku seneng nek maika ngono kuwi. Iya. Agama